Oke, permesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beli nasi di tempatnya Bu Pos kesayangan kita. Kita beli 4, Indah Rati 1, Dimas Zainal 1. Oke, enak sekali tempatnya Bu Pos. Sambil Mbak Denis. Pos yang sangat cantik sekali ya. Kuwi ndek 6 ngono kok apa nduk ya, Nduk ya? Ya Allah, ndek 6 kaya apa nduk? Ya Allah, nduk ndek 6 kaya apa nduk ya? Ya Allah, Masya Allah. Allah kula niku wis to. Manuharan niku sing tukang garap niku. Panggane garap kula nek mboten dipacaki manuharan nggih mboten macak, Bu. Nggih. Nah, nggih lho Ndek. Lan jenengan senenge nang garap. Nggih. Lah sing acara nopo Bu angger apa acara ngene wis apa tak pacaki, Pak pacaki. Langsung mriki nggih. Nggih. Yo, Mbak. Denis yang kelambi iki Alah. wingi tenan kok. Masak nek mboten dipacaki manuharan masak iki, Besti. Iki sambel guys. Mantap sekali. Oh, tempatnya Bu Pos. Di mana, Nduk, belinya? Bu Pos di warung Bu Pos. Ini nanti meluncur guys iki. Masakan legendaris. Sudah tahun wis tahun ubruk kari iki wis pokoke tahun ubruk ya. Masih muda dan sekarang juga masih muda. Ini ki golek Joko rak tesih payu Bu jenengan. Wis astagfirullahaladzim, kok padha guyu kabeh. Masa guyu Bu? Walah, Teng TV niku kok ketak kok TV kok padha. golek Joko ngono. TV yang diturun, Mak. Gak oleh ya, Nduk ya? Boleh. Gak boleh. Boten Ya. parang. Gak parang. Ses golek pangan tok ya nyiduk iwak terus kaya lho. Sehat nggih Bu, nggih. Samar damel bendinten nggih Bu. Wah, mantap sekali guys. Godhongnya ngono kae nek buntel. Buntelane ngono kae guys. Yo support itu, Pak. Gedorok kaya tempe bukrek. Oh. Tin. Gelange Lina tugel. Gelange Lina itu tugel loh. Wah. Kamare? Wonge rong tangi, Pak. Ya. Ndek katanya. Rong tangi ya. Arifin Ndek Indah Rati. Sarapan. Anakku lanang ambek mantuku. Bojo aku ora. Ajare turu cek turu. Terus permisa sarapan dhisik. Gone Bu Pos sih paling kodiang. Restoran dinding ngene. Alah. Entek karo gone Bu Pos. Buntele ngene, guys. Antik guys. Buntele ya.
Loro ya panganan iki ya sak tompo ya entek. Loro kuwi padahal ra loro malah. Dangak. Aku nek eling dangak-dangak kok eling sing ora-ora. Ini barang sing ora pates dirungokno mbok eling iki. Mbok Pak sing elek malah aku eling Pak nek sing apik Ngono karo anak eling. Remu sore pun. Bismillahirrahmanirrahim. Barang sing elek iki tetep gampang eling. Ini apik urung karo anak. Kone pupas kondang ya. Ora iso ngalahno. Panganane pupas. Kone sak cepu kondang dhewe pupas. Iki rohku jablok ngene iki yo jablek loro kae lho, guys. Gak loro ya ora roh aku aku ndang terus mangan terus enak-enakan ngono. Lho. Mangan enak-enakan terus ngger sore metu mangan sore metu ora ngger kok ngrasakno sore mangan metu soman bendina seneng lho. Ro iki yo wis jablek loro nenggokku lho PKU. Kok ya Pak ya PKU ya. Apa nek arane apa Pak? Weh, Bang, tutokne cangkeme weh. Tahune ini ambil goreng buncis enak buncis ya wong iki tuwek dek yo ayu yo Pak yo ndek no mak ayu nek anak lanang iki mantuku tak teng nek sak buntel mau ora dipin ambek ngono arek iki. Halah deh, mbek restoran ngono ya. Alah. Entek iki. Hah? Enak apa? mas kurang bendere godhong gedang terus Yo masake yo sedep, masake enak. loro cangkeme iki jane kena pahit enak. Aku yo nek tukoranku yo enak. Anak lanang iso lho. Anak lanang pae ke rumah sakit biasanya mau moro yo langsung pos mikirnya besar-besar dong. Nah, ini dari sini. Pos. Limolas saya. Nah, aku gitu kira tau tekok rego ini ram. Fotoku yo tuku ngono. Kondang pokoknya. Mana enak. Ya Allah. Bendina ramangan enak. Entung nang yo mawe enak. Maju ke bayi sehat, sehat, maju itu sehat. Depan bayi tidak mau alhamdulillah. Atas pada itu Mbak Kemi, setelah 40 sebar tekok kene wis tadi sebar. Nah kalau ngene ngobrolan tani so kalau kur dinongkah jabut. Nek rati panomo. Segone bupas paling kondang. Sini ora guru-guru. Ya Allah. Sama enak. Kok bupas udan. Bupas iki repe apa namanya? PK.
ngarepe rumah sakit apa sih? Sampai ngarepe SMA negeri Kepiring Idul sithik. Pojokan lapangan pas Iwake nggo Iman. ngarepe Bagas, ngarepe rumah sakit Bagas Lawas biyen. Sebelah Bagus itu. Ora bakal kecewa tuh. Nikmat, nikmat man. Cappuccino. Benar. Kenapa dia? Cappuccino. Lerang. Silau. Kok silo kabeh ya? Tak kayak gini silo. Kok kene silo? Wes ngaleh. Kok silo kabeh? Mati klinik. Kene lho kan jungok kene lah. Mati klinik kan. Wes kan jungok kene. Padahal mati klinik enggak gatel ya. Itu gitu. Pinter malah itu. Manut gak manut, guys. Baik, masalah. Di bojo aku gak sabar seberang tahun. Wis berang tahun kowe di bojo aku. Pakai 17 tahun. Lagi 17 tahun. Ya kudu sabar, kudu ngerti. Beklek kok senene Arifin. Oh, ki pinter nyeneni. Dah, barang nggih wah, lah iki. Panganane sama. Iwake duwe Iman. Tak gurekno. Justru iki nek mangan iki lawae kudune dhisik. Enak. Iwak nanya lho. Sego nanya. Gak entek aku. Iwake nya. Tak pernah. Belum paham pakai. Cek ngresiki ngene ya, bingung abang. Panganane sak tumpu. Apa ngomong? Hubungan ke Kapuan, bandara, mobil getas. Terus sarapan. Sampai sarapan. Bandara ngomong teh orangnya. Ora teh habis ke pecel kawan. Ora tau mas kok pecel ya. Mbak dalane tuku sego pecel lah. Enggak warung ngono ki mangan sego pecel jape wo lah. Kurap. Urap ya padha ae tapi kan gak pateko ngono lho ya. Lopo. Menghindari ora iso. Iwak sing nek kae. Ya anak wedok no, Dina mau daging itu. Oleh. Nek jadi dokternya kono oleh, Pak. Sing cocok iki malah obat kok nggone Pak Farid iki, Pak. Ngene. Mangan santen dek lho, jangan santen. Gak bisa menerima weteng. Tahu. Tuna. Arep. Asline panganan kuwi saiki, Pak. Wis nglinting sesuwi. Enak. Gak. Wong aku mangan jaluk enak.
Lah aku man ambek entung wis ngadu bilah kok. Lah wong ilatku ilat miskin kok ndek kae kok padakno ilat wong kaya. Beda no. Wis nemplek miskine. Beda coba padak-padakno. Kulina didikane wong lanang kok. Nek didikane mbokku pakku sugih lho mangan ngono. Pangan enak terus mangan ora enak kaget. Nek aku saiki kagetku manganku kok enak kuwi aku malah kaget. Ya wong ger urip meneh masyaallah. Ya Allah Gusti, pangeran paling ngono duit sing akeh. Ya Allah. Mangan ngene kok enake mbayang yer ya Allah Gusti. Ubat pora ki bandare. Tutupno mes lakonem. Mangan enak-enak ndek jaman kae ngono nger. Dadi wong mangan enak ki wong tuwa ndek jaman ngene tutupno. Halo ngem. Lho pancen tenan ngono ki tak enggo wong tuwa ngono ki. Wong tuwa iki jek enek gunane. Jek enek manfaate walaupun kita tidak didampingi orang tua wis randi wong tua tetep wong tua tak junjung harkat dan martabat seorang dari seorang maratuwa utawa mboke dhewe lah leku ibaratnya tak junjung harkat dan martabat aku pamane ora di maratuwa sugih kaya sapa Pak Mboke Pak Kusyadi aku yo mungkin ijek tanah kono tanah sengketa. Tanah PCK. Oh, enggak. Tanah mesti yo aku sik tetep nganggoni tanah sengketa, tanah warisane nggo mbokku wong akeh ngono lho, Pak. Nek Pak kurang duwe, untung wong tuwa iki duwe, aku dibagi ngah kanggo ra kanggo iso golek pangan, ra iso golek pangan arep ya cul maratuwaku. Gak Dik. Dadi mantu Dik. Aku Dik mangan karek masak wis dimasakno mateng karek alah disundang karo maratuwaku. Maratuwaku mengajarkan Sri lho ngantek uripe ngantek keras ngantek saiki. Kuwi didikane mboke kuwi anake lek didik ya apa nek aku mantu. Wayah tandur jam 12 tangi. Aku ora dhewe. Mboke ora ngokon. Tapi mbok yo ngokon yo Pak yo Sri tangi ayo nang ula-ula. Nah nek ndek bayem jam 12 wis tangi. Madehi bayem dodol nang nggo cepu. Ngono ki mbek aku yo ora dikongkon maratuwaku, tapi kan diceluk ngene, "Mes, dames nang tangi, celukno Sri." Padahal aku ra wani. Sri wis manggon omah kono ngger. Aku Pak wedi, Pak. Piye aku mbah wani ra wani tetep budal aku mbek maratuwaku. Maratuwaku wedok. Aku ora tau nggen bantah iki sam. Babar pisan aku manggon awur mbokku kuwi sang maratuwaku kuwi. Adol bayem, dik randang tangi, lawang niki lho ngger nandinge, "Mes, tangi." Oga yo tangi jedhek ngono sam. Subuh randang tangi, lawang iki jegrekno. Jegrek ora urus maratuwaku. Tapi kan didik apa aku gak yuk, tapi aku yo ora pikiran sing iki yo ngene, ndang tangi ngono. Apa terus dikeloni ngono gak. Ndang tangi kalau mae ngono. Ngono aku yo gregal ngono. Aku ngrumangsane wong anak ora duwe. Ngawula nenggon anak wong duwe, aku ngrumangsa kaya ndek kae buruh nenggone wong ya wis kudu ngono. Lakonku kudu ngono ya wis langsung budal enek nang sawah. Nek nang sawah ngono ki ngger samdile. Sri kuwi ndele ngopeni sawah rono rene cek gendong Eko. Oh, nek didik maratuwaku mbayang. Engko parane nang omah. Wayah mulih. Marah jendit kowe dolan. Oh. Wis gagenan mulih. Wedi. Wis manggon kene lho kan. Ngono iki tak tanduri gedang ngono ki maratuwaku yo sing nandur
Sing nandur ya kene ya diundhohi arep ya. Gak tau ngger kakan cangkem, gak wani. Wis ya ngono lah jenenge wong tua. Umpamane tuku kaya apa? Pamane iki lho, omah lemah lho tuku aku ndak yo kelar. Ora ngarah kelar. Ora ngarah. Sing sono kan awak dhewe gak ora awak dhewe iso kaya ngene kan ya. Lah nek ora diular-ulari wong tuwek ndak yo iso ngono lho. Aku ndek gawe iso mangan ngene. Maratuwaku omah nang kene nek butuh kowe ndek beras. Kowe duwe bantal, kowe ndek kursi, kowe duwe apa? Ya ora wis di omah-omah yo wis yo Pak yo cul. Cul gak tek ceker dhewe. Nduk kowe nyalo tak gawani beras ndaman. Alah kok nayoh men kok enak men. Yo wis dikek omah yo wis. Ape kowe mangan, ape ora mangan, yo wis ya cul. Omah ape aku engkek sakmene kowe iso mbuntoni ape ora iso mbuntoni yo cul. Karek kowe. Wis seneng yo, Pak. Usaha yang piye? Yo kene yo ora tau tek menuntut wong tok. Lho, yo ora rawani yo, Pak. Gak mah. Ora iso mangan yo meneng ae. Meneng ae. Ngono iki malah tuh maratuwaku nek aku ndek kene pasar, Pak. Merga nang pasar nuki Arifin iki goleki. Malah aku digawani sego. Angger minggu angger rono. Segone nang gawe mes kalau jangan ambek sego malah digawani sak. Ngono ki lek ngetokno aku mbayani sak. Aku wis merga nerandu lho nggih tau. Ngono ki nerandu, Kalau anak berambang gimana? Ya brambang, ya gula seprapat, ya teh sicok, ngono ki pokoke kesenengane mbok. Mboke ngene jejekno sitok diampirno. Wah, langgar nek aku roh ngene saiki wis duwe ngene ndek banggane wong tuaku. Sing bangga marang tuaku. Ora pamane mbokku lah ya tetep bangga. Walah, anakku wis iso mbandani jablek kaya ngono. Ngono. Ah, bandane kowe iki lho. Tanah ki apa ya nengko desa Randu Blatung. Gak ngewangi sugih kowe. Ngewang sugih sapa? Masa apa tak usungin Randu Blatung wong aku ngendhok ngising yo nang kene. Iki jenenge UDT. Apa kuwi? Udat. Nek atine mangkel ya ngono gitu udat. UDT. Lah yo ndang usungin Randu lah ora karo jenenge pisah. Nek digawa Randu. Oh, alangge rekasane wong tuwek nek kae iki. Wong enom saiki takon padha ngetokno, padha nglenggono tanpa ada orang tua kita tidak ada apa-apa kan. Ora nang apa-apane. Ibarat iki terus mongso kerja tanpa orang tua ndak bisa. Sebab dapat ya wong duwe iso langsung kaya ngene, iso langsung kerja, iso langsung ceker golek-golek kan gak. Ngiling-ngiling kono. Ya diular-ulari. Mbah digawe omah maratuwaku ngene. Coba kowe iso tuku apa iso melarat iku karek kowe lem ngelola. Iso tuku, iso nambah apa iso entek. Lah karek kowe. Nah, wis kuwi wong tuwa iki mok kuwi. Ngono tok wis seneng, guys. Iso urip standar, ora ngira-ngirani wong tuwek. Kuwi yo eneng. Urip sing dikeki wong tuwek apa entek yo enek. Enek sing wong urip dikeki wong tuwek diular-ulari iso dadi akeh iki yo akeh. Lah iku lah jeripayah wong tuwa ndek jaman kae diplalah menek gulune, menek tenggorokane dikongkon mergawe, engko nek wis dadi akeh sapa sing duwe kuwi anak. Ora ngarah didadekno. Pamane wong tuwek ora irit ora apa yo mosok ape kei lengger. Keluargane Pak Jablek lemah, omah sawah. Sedangkan keluargaku orang kaya apa-apa kira. Kalau tanah sengketa, ajek kae. Kayak mau dibangun Tanah sengketa kae. Ora dibangun, ora eneng hak pemilike kae. Pemilike jek Mbah Seger kae. Mbah Seger jek bingung kae, bandaku diuper-uper kae. Anak-anakku coke kae rada dendum.
Sugih melarat ya jek pengen. Aku ya jek arep-arep kok jane nek entuk korong 20 juta ra ya kena tak tuku apa ngono karo. Tapi gak tak pengen kaya kowe kaya ngono wis. Aku gak sah. Tetep PBB aku mau sebagai mantu. Lah tapi ngeling. Gak Pak ngelingi keluargaku dhewe maksudnya bojoku ana ora eling. Karena aja ra usah. Sing wis ben kono. Tapi nek jenenge warisan iki kono dindum padha rata aja padha tukaran. Dalam ajaran agama Islam, walaupun kau kaya, walaupun kau melarat, iku wis haem. Dadi hak iku wis hak, ora iso. Mbok kuwi yo gak hukum haram, yo ora hukum riba, yo wajib kamu menerima. Lho ki malah diwajibkan dalam hal pewarisan. Iku wajib. Nah, menurut logika kan awak dhewe wis berhubung kowe mampu, wis iso, nek kowe mengikhlaskan silakan. Tapi nek kowe njaluk haem tidak diharamkan, ngono lho Pak. Tetep wajib iku bagianmu. Tapi lho ilmu ki dhuwur aja sembrono kowe nek tak tokno. Kok mentolo meneh Lho, iku nek hukume menungso, nek hukume alam barzah kono iki ya kuwi no mau haem dan haem. Tetep haem. Tapi berhubung kamu sudah mengikhlaskan tanah sengketa itu, yo wis kita ikhlaskan ngono. Mergo diarani tanah sengketa yo urung enek ndum-ndumane. Karepku kan karepku ya segerti anu sing ketoke sing rondok keberatan sing ndi. Nek aku yo ora usah keberatan yo sekirane padha grundel ibarate ya sijine rantuk, sijine nganggone, sijine rantuk ya wis dadi legalisir. Nah aku wis ibarate nek aku ngono los wis tak ikhlaskan saja. Tapi yo berhubung tidak ada yang menengahi dan tidak ada yang memandegani ya wis lah akhirnya ya ngono mau terbengkalai dengan tanah sengketa. Lho, ki tanah sengketa Lin, kowe gak percaya. Mbokku randu, mbok deku randu, mulih ki wong iki njaluk warisan kuwi sing tak nggone kuwi kok. Seger. Iku aku njaluk warisane. Lah sing pakku ya rumangsa wis ngkei. Tanah iku wis tanah sengketa Pak asline. Keluarga Mbah Paijah, Mbak Yune pakku ki yo ngesir tanah sing dinggoni pakku kuwi mau. Lah pakku rumangsa ndek jaman kae ya wis engkei. Pakku aku cilik wis dididik kuwi Pak. Mbah Paijah kuwi perkara lemah iki Pak. Kowe iki piye le Pak? Ceritane piye le Pak? Mumet aku. Ndek iki dadi yo iso cerita. Yo wis lah. Cerita tok. Wis udah ditinggal mati yo cek sitok kae Mbah Pecai. Nek jarine mbokku, jari pakku, tanah iku wis tak bagi. Ya tak iki tak critani, iku ya critane pakku, ya mbah kuwi tanah piye aku ya gak ngerti ya nyatane terus ndek nanane enek pemutihan dipemutihno ngono lho Pak. Ya mbah nek ceritane pakku ki tanah kuwi pakku ki dibagi ning sebelah kene sing kaya dienggo las kuwi cek tanahe mbok, tanahe mbahku ki sing dienggo las Tomo Guwang kuwi. Las Tomo Guwang wis tuku. Iku nggone mbahku. Lah pakku dibagi nang kono ger aku kok lora-lora aku njaluk ijol. Ngono. Wis sing nang kono aku sing nang kene. Ya wis. Nanti dicas ya. Heeh. Surat TV. Iya, Surat TV. Mbak Mur minta tolong Mbak Mur. Wis dadine ya ngono biar ceritane wong tuwa ndek jaman dhisik gak ngerti terus bareng ngono terus diwalikno nenggo anu ki aku yo gak ero wong aku cek cilik guys terus di atas namakan Mbak Yuku namanya. Warsini. Waras itu. Dame surene. Wolo rene. Tapi gak ero memang harus satu tercantum tapi anu berhak bersama tapi aku gak ero apa kuwi layang penantang iki aku gak ero kuwi layang ki wujude apa judule apa ya gak ero kuwi judule. Ya muga-muga dengan sentilan-sentilan ini ki karepku ki ngene lho. Menyadari. Ndang diendum, ndang dibagi aja padha geger.
Mergo wong sak sugih-sugih wong itu adalah hak mereka. Sapa sing nggawa kudune ndang bagi iso ngragum ndang iso nek iso pod nang di tambeli lah ndang kei dulur-dulure ngono karepku ki ngono guys. Tapi wong wangel yo padha kok iki tanah iki nek ora tak putusi aku dhewe ora ngarah putus. Aku ki sak ruwet-ruwete masalah nggih insyaallah. Mbah kena ngopo yo, mbah memang dalanku, mbah memang aku yo sak ruwet-ruwete sak angel-angele aku iso mutusi nggih ora duwe olah aku iso mutusi. Ora iso yo meneng ae wis to Pak, meneng ae to Pak. Somben nek iso dadi wae dhewe ki percaya ora percaya karek kowe ngono. Berhubung saiki awake dhewe dikeki keluwen karo Gusti Allah, omong sak omong ibarat iki digugu wong. Kalau nggonem piye? Kalau nggonem piye yo ku mau nek ora duwe wis meneng cukup ndonga nang ati ae, gejog tanam apa-apa ora iso dadi kelakon. Nyatane iso dadi kelakon yo tenan nek ora kelakon berarti kabeh kuwi karek garise urip nggih. Wong iso ndek jatah itu ora kena disombongno, bondo ora kena disombongno. Nek budidaya ngarep-ngarep uni astajib lakum, memintalah dan memohonlah pasti akan kuberi. Gusti Allah kun fayakun akan diberi. Yo sak pira-pirane tetep dikeki. Iki ceramahe Ustaz seger membone Kamis. Yo nusup ya anggere nusup nang benane Kamis lho. Angger nusup yo ngene iki. Wetenge wareg Mbah Seger langsung nusup kecepres. Kaya Mbah Seger wer-wer. Yo ngene iki Pakku yo sini iki. Iki sing dadi mantune sing kurang kurang apa Pak kowe iki? Ambek maratuwa iki yo ingasingus iki maratuwa yo ingasingus iki. Ora iya ora cangkem. Ya pokoke ingasingus ngono lho nggih. Jero yo ning jero ae. Kuwi lakone lho lakoni. Ngene. Banyu larang bojone mbayi. Wis ale gak sampe banyu tak mek aku dhewe. Ya diseleno gak sida mek. Kuwi maratuwa apa mantu apa. Lah wis wong tuwa wis rumangsa cek iso nandani. Lho, kuwi pancen otak udang. Baten iki beneran. Ora iso nek jenenge wong tuwek iki ngono kuwi, Pak. Ning aku iki dadi wong nom tapi aku iso nganggo. Oh iya gak iso. Ya wis ngene ngono aku. Aku ora ngepek-pek awake dhewe, nyatane yo iku iso nyatakno. Nek gak iso nyatakno iso omong buktekno. Nek ora mbuktekno alung meneng yo. Kuwi jenenge tong kosong berbunyi nyaring. Nah, eneng suarane gemlodak tapi ora eneng nyatane. Tapi nek aku gak cah. Asli tong kosong enek banyune. Buk ngono. Ya ora. Pancal dari gule. Bener dhewe. Wis ngoceh nggih kesusupan roe mbahku. Tenan angger kesusupan ngene iki sing muni ora aku lho nggih. Kowe aja sembrono. Kowe kok mbok ujat sing muni damis. Oh. Kowe berarti ora duwe indra. Kowe nek sing duwe indra tetep ngerti. Sing ngoceh ki kudu damis. Iku almarhum dari ayah nyalik Damis jenenge Mbah Seger. Juder ngene iki yo. Almarhum dari ayah Lek Damis. Lek Damis akeh nyusup ning rewange mur baut. Yo karo juder tunggale. Goro-goro wis mangan sak buntel kesusupan arwahe Mbah Seger. Wes ngono ya nggih parek super seger waras terus segala rezekine dono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.